Kakang Mas Gatotkaca kula sawang saking kadoan sajak benten kelawan padatan wonten menapa Kakang Mas? Rasane awakku koyo dilolosi otot kayuku. Nika ingkang dipun raosaken Kakang Mas kelebet masuk angin Kakang Mas. Banjur aku kudu kepiye? Sakmenika wonten usadanipun Kakang Mas. Opo? Sekedap Kakang Mas. Kakang Mas, sakmenika usadanipun sampun kula penek. Nggih menika obat herbal saking Sidamuca ingkang aran tolak angin Kakang Mas. Kasyate opo? Nggih, khasiate niku ingkang sepisan saged micali masuk angin ingkang kaping pindhonipun wonten tambahan madu menawi dipun unjuk wonten tenggorokan saged semriwing Kakang Mas. Yo kini tak cobani. Sumangga Kakang Mas. Sumangga Kakang Mas. Dipun plurut Kakang Mas. Wah, seger sumya asaning awakku. Nggih Kakang Mas. Tolak angin menika pancen pangganipun masuk angin. Boten wonten tandinganipun Kakang Mas. Awit tiyang pinter ngunjuk tolak angin. Brata pitananing nggih pundhita ingkang rangga dados pambukaning kandha. Tuwuh menika ingkang wonten negari Ndrawati ya ing negari Ndwaraka. Cinten tawing ngarsa Prabaya negari Ndrawati perang Jaracarna Juluk Prabu. Hei Bathara Kresna. Bapak Andor Sanghyang para Wadyabala. Nampiraipun ingkang rakana Temandala Prabu Baladewa pepek-pepek minggah wonten singgil.
siling samiran ngomre Iya ya Yai, adipun kakak. Pambegan Yai Prabu tak tampa gawe gumbiraning atiku. Ora liwat wong puja pangestaipun Kakang Tampanana ya. Niki, dadosa kadyaji kula kok Prabu. Semanten iki kula ngaturaken sembah pangabekti nuwun. Yo Anggawa. Yaki, Kula Bapak Prabu sak rawuh paduka perintah Yaki ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk. Iya ya, Udawa, Yaki wis tak tampa amung pangestuning Kakang Tampanana Yai. Sanget anggen kula menawi. Koko Prabu Baladewa. Prawu paduka wonten negeri Doan, pagita-gita wonten kados napa Koko Prabu atur mangikan dumateng Yai sampun Koko Prabu. Iya, Yai Prabu. Asalipun pun Kakang panjenengan suwe kepengin mertijo oleh kahanan Praja Ndorowati kene awit pisan pun Kakang panjenengan kapan lawan Yayati. Kapindhone pun Kakang pancen wis suwe rasa pejago lan Syadi. Awit ana kahanan kang gegirisi ki Yai. Para kawula ya arang-arang do gladen, baru aku kangen ning Ndorowati iki. Ewa semono Yai, ana bab kang perlu ndak aturake lan Yai Prabu. Muga-muga Yai Prabu kepareng mudhari apa kang dadi penggalipun Kakang iki ya. Ngene Yai. Duk nalika Ali Sukra Mancawarna ya sinebat dina Jemuah Kliwon pun Kakang saring layak liyeping aluyup lelemaan gondhong karo pala lan uga bantalan Bata Sarimbang. Ing kono pun Kakang nyuwena ya. Entuk wisi ing Jawa lampung to. Kasatriyan Padukara katampa ta nampa pagebluk ingkang wujud angin cindung riwet madhuran. Udan angin tambah maneh ana banjir bandhang. Kang kaya-kaya arep ngremuk lan ngejur kasatriyan Madukara maneh. Ewa semono ya. Banjur ana Sunan Sumarok madangi kasatriyan Madukara. Satemah Probaya utawa sekabeh rubeda mau kalis ing Sambikara satemah bali kaya wingi. Yai Prabu, Niki to Prabu. Esrupun mung Kakang ora jeneng tamu. Namun pun Kakang kepingin nyumurupi apa to jane sasmitaning Jawata. Mula gage Yai aja wedi ing Panyaprabha ingkang blakang apa sejatine pralamita ta wising Jawata sing kaya mengkono mau ya. Koko Prabu, menggah surasipun semenanipun Koko Prabu kala wau nedahaken bilih kasatriyan Madukara badhe pikantuk wahyu kamulyan Koko Prabu. Oh, mengkono ya Yai. Ya senajan tibane tuwa pun Kakang ning sejatine pun Kakang iki tubluk ing bab sasmita kaya mengkono mau ya. Awit aku ngakon ya Yai Prabu titi sing Bathara Wisnu ya Bathara kang jaga kamulyaning jagat. Pancen telung perkara wis tak lakoni. Nalika nang Idra Kandhang pun Kakang wis tau dadi among tani garap sawah mategalan sak boten niki. Banjur ing angka loro pun Kakang uga wis tau dadi wasi kang sebab wasi Jaladara. Wis ngemok bab akal aluse ilmu pangawikan. Dene ngomong telu pun Kakang pancen saiki jebleng nata ing Madura. Ewa semono ya. Pun Kakang rumangsa durung tuntas sanggone ngangsu tawuh bab wisi ing Jawata mau. Mula Yai Prabu kang minangka titi sing Bathara Wisnu pun Kakang ngakoni yen sejatine
pun kakang iki lagi nyuwun kawruh marang Kyai Prabu yo diupamake kebon musuh budel kebon aku budele Kyai Prabu muga Kyai dibabarake apa sejatine kang dadi pasumenan mau kowe Penji Prabu kekiratanipun Koko Prabu boten kirang setiganipun sampun Koko Prabu lampah iya bab menapa wahyu mulyan kula wau kula boten wantun nyebrang amargi kula piyambak lan ugi jalan sami ajeng dalam sisi kuniti mangke wonten ingkang badhe babaraken Koko Prabu oh ya yen kalya mangkono aku tansah nyuwun marang anugraning Dewa Luwih muga-muga tasatil Madukara kalis saliring rubeda datar manggih panca kaya apa wae malah aku selak kepengin tetinju ana ing kasatriyan Madukara muga Kyai aja dikangenan tinggal dereken wong kakang tetinju ing kasatriyan Madukara mau Gusti Prabu makaten Koko Prabu kawontenan sapunika penembe kemawon wonten bebendu pandemi Covid-19 ngono ya awit saking menika Koko Prabu lan Adi Gusti Adi Kakang Udo lan para pawestri kabeh ayo padha sing ati-ati eling wasana eling marang Gusti Allah pas padha marang taat monggo Koko Prabu kula badhe mati-mati ya terus dikangen jroning alas kanggo warayang lajeng menika warnani raja putra negari Hastinapura ingkang kekasih Raden Lesmana ingkang gayuh tumurun wahyu sakraning rat kocapana kelaten kadet satemah damel padhanging swasana jroning alas tumurun wahyu makutuk wahyu sakraning rat Indra manungkung andharing manglena tanpa kanin yen tanamu tusa sang Sri Yayi maninten kula wonten dawuh Kakang kulon siadilan pun kakang mundi dawuhe pukulan Sangyang Jagat Girinata supaya mandhep ing marca padha amilih lan amilah ngendi to manungsa kang trep nampa kanugrahan wahyu cakraning rat dene seranane pun kakang bakal manjing ana ing raga utawa ing kasaring manungsa mau yen to raga kuwi kuat kapanjingan pun kakang siadi kang kudu nggodha aluse manungsa mau yen to aluse manungsa mau ora kuwawa
nampa pagodhaning Siadi ya ing kono manungsa kuwi mau ora wenang nampa nugraha wahyu Cakraningrat pinangka pratandha wahyu Kamalendran sapa kang bisa gaduh utawa kapanjingan wahyu Cakraningrat bakal bisa nurunake Nalendra ana ing tanah Jawa kene ya. Nuwun inggih kakangku kulon. Mula pun kakang bakal mancing ana ing ragane Raden Lesmana. Mengko yen to ragane kuat nampa pun kakang aluse godanen ya Yai. Pangestu muat sang Cakraningrat ana satira nembe tapak semadi sikron lon-lonan ing sedaya Padi mancing wonten arakanipun Raden Lesmana ing pandugi sampun mantep jroning penggalih menika kurang kencana. Tata merah ingsun prihatin waspa kumicil mudah tanpa karya ing atase ning tengah alas kok ana wanita ayu rupane. Duk, kowe kuwi sapa, Duk? Kula pun maninten saking Karang Pradesan mriki mawon, Raden. Maninten nggih. Lajeng paduka menika sinten? Aku Putranata Ngastina, Raden Lesmana Mandra Kumara. Nggih, Raden. Putranata Ngastina lho aku. Sik, kowe iki uwang to? Lah nggih to, Raden. Ing atase wong ayu ning tengah alas kuwi arep golek apa? Pedamelan kula pados kajeng Raden Lesmana. Golek kayu? Nggih. Mokal ngapusi kowe.
Boten. Golek kayu terus lek gembol piye? Nggih kula cangking to. Timbangane kowe mung golek kayu ning tengahing alas. Aku ki calon ratu. Ning urung duwe bojo. Nek upama iki mung upama lho. Upama kowe dadi bojoku gelem ora? Boten Raden. Kula sampun gadah pacangan wonten ing Karang Pradesan. Pacangan Karang Pradesan. Nek pacanganmu ning Karang Pradesan kuwi paling mentok-mentoke sak pol-pole liyane bocah tani mung bocah ngon. Mboten napa-napa Raden. Eman-eman ayumu. Eman-eman lek kowe ngudi sarira. Nanging kula tresna kalih pacangan kula. Mangan tresno marai kuru. Mboten napa-napa. Melu aku wae. Boten. Ning kraton mesti Mukti Wibawa Nyakrawati mbau dendhok. Lesmana Mandra Kumara dadi ratu. Prameswarine endang maninten. Piye? Boten Raden. Tenane. Nggih boten. Nah, lagi adakane wong wadon ngene iki. Upama nyauri ora iki adakane gelem. Iya ta? Boten. Mbok manut bae. Manut ora? Boten. Kula sampun gadah pacangan. Alah pacanganku ming Karang Pradesan bae. Luwung Mas. Semono gedene kok yo iso endo lho. Manut ta? Manut. Manut yo. Manut yo. Manut. Manut. Ora kuat derajat. Lah semua ora kuat derajat. Coba tangeno nggih. Ponakmu lho, ponakmu. Ha nggih, ponakan kula. Lah. Nggih. Pados napa? Pados napa? Golek apa? Ayo, Mas. Ora ana wong ayu, anane paman-paman. Lho, mau. Wong ayu teng mriki lho, Yang. Awak Iki ala. ayu rambutnya dawa. Semangat. Awake biru lemu. Dur sosone karo iki ala. Yang mau teng mriki. Ayo. Sapa yang sore? Ayo, boten wonten kok. Mau ning kene lho. Ngene maju. Pripun, Yang? Aku mau nyawang kowe saka kadohan. Mencorong sayangmu. Napa nggih ta, Yang? Iya. Nek ngoten kula pun entuk wahyu niku, Yang. Mau. Gelo mencorong ya. Cara kok turu ning sembarangan. Pripun, Yang? Mau ono wong wadon ayu. Ayu, Yang. Rambutnya dawa lho, Yang. Ya, dan terus Rambutnya dawa, ayu, Yang. kowe wareng pet bojo. Nggih. Mikut. Doa. Nek
nek godho niku terus Wes payune kabur. mang minggir minggir sakit to man Arep apa? ajeng tapa meleh to ya pados wahyu meleh Monggo sing teko Wahyuni lho. Wahyuni sing teko Wahyuni. Nah, iki mau godho, aku mau weruh. Cumlorote mlayu ngidul. Ayo.